Buketnya dari Mbak Sopo mau. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Abdi karo Nduk Niken. Nah, ya. Nggih niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak gerbus ini, main Elek tapi ora estetik. bunga iki, apa-apa. Mas sak kerduse. Alah. Masak yang tenis sak kerduse ya. Nah, ngono lho. Ini kan pun bisa Ah. Kaya Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya aku to, tidak Pak. sampean tiba. ya jarono to. Kasihku sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Ini padha karo ngelokne aku, ngece aku lemu. Ora Ya ben rada-rada piye ngono lho suasanane. ndak tiba nyepret mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Isara lagune. Jajal. Kasihku cintaku, aku bahagia. Kasihku cintaku, hasrat membara. Aku datang melamarmu, kan kau jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Ya langsung. Ya. Salah dhewe wis nut-nut kuwi. Aku
bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bila bersama. Ya, rindunya joget Dibaca sih. Dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan terus ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Nah, sampean kirim Pean. Oh pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya. Gampang. Iya. Angkot disambung gara-gara ya kan jadi Nguar tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara. Oke. Joget jaipongan. Wah, sekilin ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, esuk dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh, ngono. Engko seneng-seneng iso dituku nggon wanci gara-gara. Nah, ya.
Kalau sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk.